Caran maluru godong-godongan ramai ya. Oli wong bayan pertama kudu sing kuat ngedene ya nok. Bari rebangan ngeden rama. Iya. Aduh. Lah iku banyune wis pati jres jes ya. Apa ke? Ha. Ayo nok. Sing kuat meden nok, meden. Ini Aidi. Cerongo paya ya. Lah. Kuku bayane metune kuanakan kucing. Rama. Di bayine Rama. Eh, mang saya bayi dewek ora ketemu manuk. Rama. Bayi Rama. Wah, kenang ngeden dadi mencelate aduh. Celonot. Katien nok kuana suarane nok. Kok dikit Rama ikin dasar Rama sini beke metu Rama. Iya iya tarik be nok tarik nok. Ditarik beter Rama. Iya iya iya. Wah. Iya. Ayo nok sing kuat nok. Iya terus terus. Abrat Rama. Cerungu pai alasan setan ya. Mene nok. Rama. Wah, lu ngalah kumetetan. Gara-gara Rama kok ditarik ke Rama. Dan ya Rama. Amratnya nok. Wes, kau gak mari. Nok. Bakate wong tas lahiran bari sehat kone ngilung jamu ya. Duh biang Rama ngilung jamu apa Rama? Anakan kucing telung. Jamune kun ku Rama. Iya. Jamune setan tas bayan ku Rama. Iya. Ya wis kok. Lanang tawadon. Padiket ya Rama diteleng dikit. Amblas bae Rama. Don. Nangis kaya kulun temen sirak wanake. Iya Rama. Ana siunge beli cangkeme bokat kaya ira. Langka Rama. Oh iya, berarti benar anak manusia ya. Rama, pripun Rama? Bare bocah aja sampean lelarane. Iya Rama. Aja nana sanggar rugine. Ya dusi los. Banyu gege. Dadusi banyu gege Rama. Heeh. Maksud sampean kok kepriwen ku Rama dadusi banyu gege. Bocah kone gelis gede. Gelis gede kon Rama. Ning seblandi kon ku Rama banyu gege. Ah, ning pinggir sor randu pugul. Oh iya Rama. Las. Aduh. Rama. Awas ya. Ya ya beli-beli nok beli. Di balangakan tak ada ceplungakan Rama. Gedek sekalian. Mumpun jadu si dibalang akan lah Rama hehehehe ngaget-ngaget akan baik Rama priwen mati bucai aduh yang Rama pating bedek-dek Rama pating bedek-dek tangannya sergede singgilnya sergede Rama serba gede Rama aduh yang Rama gak ada teh ada teh gawa mene aduh yang Rama gawa mene gawa mene Loh. Rama. Nun. Dodokakan. Duh. Mau-mau kareang sing gendong ya. Rama. Ya priwen. Nempel Rama. Kok. Nangisnya masih suara bayi bayi semuanya harus jauh ke cak takonana Rama takonana Rama mbak wadih dewek nih putu pakai kok Rama ngajak gilonan Rama wah tutup tangisnya putu kita pun makono paling gak anak setan lahiran maning. Ibu. Duh biang napa nok? Nono ke pengen tuku dolanan ibu. Lah dolanannya apa pun pengen nek. Seno ke dolanannya apa pun ku biasa. Pengen nek. Tuku dolanan iting-itingan kak ibu. Wah apa merinding. Rama.
Dolanan iting-itingan jarak makin bebas pecah Rama. Asal tidak membayarnya katun bocah. Tadi pilihan Rama. Aja nong aja langka dolanan kayak ononku. Sing priwen nikah sih. Sing muteng-muteng-muteng kan Rama. Oh kitiran. Oh itingan ku Rama. Kitiran sing muteng-muteng. Oh. Ya dati cangkeme bocah mah pelo. Pelo ya Rama dari tinggi-tinggian ku kitiran oh, Rama ya. Oh bakatnya anak dagang tuku ya telu. Terus maning nono kepengen tuku dolanan siji maning ya. Apa maning? Tuku pet iting kan? Hah? Pet iting. Pet iting. Cepet Rama cepet. Oh cepet. Ya wis kok tuku. Ya. Kien tira. Ya. Ibu, ibu. Ibu kula kan. Ya. Ibu. Plesak temen ya. Iya setan. Jadi, nang apa? Ibu nek kula setan eyang. Ya bapak nek gak setan lok. Yang. Nen. Kula ku wis gede. Wis. Wis dewasa. Bener. Kula pengen duwe aran eyang. Pengen duaran? Iya. Aduh. Priwil kunuh. Rama! Nen. Rambut kecangkul Rama, rambut. Kecangkul ini apa? Witan asem Rama. Plontos besok ini mah. Jaluk aran eyang, sing bagus, sing modern, sing kaya wong kota Rama. Wis priwil lamun jarani senok sarah. Sarah. Ya. Mong doyan jajan kono Sarah ku Rama. Aja nok. Mong. Rawen. Rawen. Oh. Rawen doyan nyakar. Bener nok aja nok. Mong. Mong. Wedengin. Oh, priwen lamun diarani rambut kasih. Rambut kasih. Ya. Rambut kasih eyang. Ya. Hore, kularane rambut kasih. Seneng eyang. Ya. Kula seneng arane rambut kasih. Anak artine eyang. Ya anak. Artine apa? Singaran rambut jare wong pada irenge. Hmm. Nalikane senok, wong gua tepung jodoh karo bapane senok, dadekaken senok. Asia-asian. Oh, asia-asian. Iya. Terima beli senok edaran rambut kasih ku. Aduh, kula bahagia ibu, eyang. Ya, syukur. Diarani rambut kasih. Cuman si Jimaning jalukane kula eyang. Jaluk apa maning? Sawise kula duwe aran, aran kula rambut kasih. Kula pengen weruh. Wong tua lanangnya kula ku sapa eyang. Pengen weruh bapak. Pengen weruh bapak. Tapi aja kaget ya. Hari senok sebenarnya tutu anaknya menusa sebandrek-bandrek. Masa sih? Kok bokat pengen merubung tuane senok? Pemimpin singana ning sakadomas. Apa iku pemimpin eyang? Raja wong sing disembah. Dadi ramane kula dudu wong sembarangan. Gua gede nok. Arane. Sapa arane eyang? Sayang Rumuhun. Sayang Rumuhun? Ya. Apakah Kanjeng Rama masih jumeneng eyang? Tapi sayang. Wong tuane senok wis laka ning alam dunya. Apa eyang? Kanjeng mati. Rama. Kanjeng Rama wis langka ning dunya eyang. Iya. Kanjeng Rama mati eyang. Mati. Kenapa Kanjeng Rama mesti mati eyang? Menurut beja jare Mbok Kira, matine wong tuane senok ana sing pamri, ana sing begal. Matine Kanjeng Rama ana sing pamri. Iya. Ana sing begal. Heeh. Sapa iku sing pamri eyang? Lamun senok pengen weruh, pasti kapan waktu ini rungu beja.